Jadi sekarang di alun-alun Lamongan 2025 sore guys, engko biasa rada bengi. Saiki malam minggu ya berarti. Berarti saiki malam minggu nah, engko biasa rame. Sama rentul. Kakang bisa teng. Pakai sini ya sob. Bosnya kan ada menarik. Cuma suasananya gini. Lumayan asri karena ada wit-witannya. Ya mau air pakai. Jadi kini harus menikah guys. Ini bukan pacaran. Anjay, ada air mancur teman-teman. Ini sekaligus Baru sampai. Mana ada jagungnya nggak sama. jangan bilang Beda jagung Jawa sama jagung Dalam. 0 km Lamongan. Jadi gimang bingung kata lapo terus melaku wae. Mau mati alun-alun. Saiki trennya sehat-sehat guys, trennya TikTok. Semoga aku iso sehat dan BP ideal dengan tubuh yang ya berat. Terus menit trail run. Iki mbah bangunan ketoke nggone pejabat-pejabat ini nggih pendopo. Kok rasa fokus ya sing ada. Penting lah. Ternyata anak paskib latihan. Iki random sih. Pertama iki nang alun-alun terus melaku mumet. Iki benar-benar saya nang jobo. Apa ya? Ya paling luar alun-alun iku iso ki mlayu asline. Cuma aku melaku. Di sana pasar tingkat. Ono dodolan klambi, dodolan apa cuma ini klambi ku saiki kurang diminati karena akeh sing online tadi. Makanan-makanan bahan full. Sing rame lebih ke itu. Ini alun-alun anu leres. Wah, aku ya udah lari ngono ku. Jadi lagi dibangun terus ono biang lala cuma mbok kapan aktifnya ku gak mesti semisal angger malam minggu atau malam apa tadi gak mesti. Cuma aku setahun numpak iki.
Iki lumayan dhuwur ya. Mau pirang meter? Lanjut melaku. Workout resumed. Tidak ada orang yang peduli guys. Yo ono wong masih cuma kene kan gak kenal ya wis. Iki spot sing harusnya di syuting pas nang tengah Masjid Agung Lamongan. Workout paused. Buat sing rantau-rantau Workout resumed. delok video ge guys. Soalnya Lamongan iki full perantauan, jadi kadang nopo yang perantauan gak mulai. Ini kondisi alun-alun. Dan jangan lupa subrek, subscribe YouTubeku. Terus parkir ya aman, setiap sisi kanan kiri iku ono sing jaga tunggang parkire. Bayarnya 3.000. Nah, iki sing kurang menarik aslinya sudut kene. Cuma ono air mancure. Dan air mancure guna anu kono. Ramah akan wisan anjay. Era rumah. Ini arah Jalan Raya Sugiyo tembusnya kene. Nah, iki mbok gedung opo iki kok iso mewah ngono megah ngono mono dure. Padahal jalannya rusak. Tadi kondisi jalan Lamongan 2025 ini agak sing rusak, guys. Yo akeh lah wong sambat jalannya rusak. Oh iya, ndure rong tak sedengket mang. Dadi ana lampu-lampu ning ngene estetik. Sinematik. Nah, ini biang lalane dari kejauhan. Apik lah. Cuma dalane sing elek. Yes, kena dipotong sinematik lagi. Makai pol. Siji loro telu 4 5 6 7 lantai guys, nek gak salah ngitung aku. Soalnya per lantai kan ono jendelane. Rakyatnya sing soro sing bayar pajak, wong-wong sing enak-enak sing korupsi ya buat teman-teman. Terus iki yang buat gopo kat buwian ono cuma aku gak ngerti jenenge. Ket Sayat TK. Kasih wong guys. Iki mulai kawasan bocil-bocil rame akeh wong. Jadi sudah mutaran. Nah, ini satu putaran juga. 8 menit ternyata mumet melaku. Ini buat bocil-bocil. Mana prosodane?
Mulai. Jadi biyen aku lho aku biyen. Ora sing dhuwur dhewe iki lho. Biyen ono sampean gak tau ren pasti ka. Ono proses tambang mumet-mumet sawenangane bocah-bocah mumet-mumet kono. Saiki ya hitungane awet sih, aku piro 25 tahun. Sekitar 20 tahun berarti. Aku tuku mobilan no. Alfa Bindo. Backlight ini aja. Kita kayak YouTube iki wong-wong sing merantau sing rata mulai Lamongan ero. Kondisi alunan. Oh iki dodolane ditertibno nang kono. Winginane kan oleh nang apa ya? Oleh nang jero alun-alun, oleh nang pinggir-pinggir ngene iki pas. Dadi saiki wis gak oleh sama sekali. Ditertibno ana jenenge pusat jajanan dan permainan. Dadi nek bengi iki mek parkiran tok. Wes terong dodolan. Aku kasih dapat tuh ireng guys nah. Nek kena matahari gak ilang cuma kumus-kumus. Wes ngono ae Lamongan Megilan.